gunung kakek. Terbentuk ya anak turune sedulur sikep iku durung wiji kendang. Iku durung wiji kendang. Sing iku apa? Jane bolo bapakku Degun utawa bapak-bapak amiku ndek kan sering do kumpul utawa orang di Mirasan. Iya, maksudnya di ini apa? Awal mulanya. Jadi awal EDW kenal perjuangan nih. Awal EDW kenal perjuangan dia mergo mergo wong tuane awal EDW kuwi sering sobo, sering serawung. Nah, sing dadekno iku nek awake dhewe ning omah iku ngarep-arep, nek cilik ngono kae. Tapi selat gede ya. Awake dhewe kan dijak. Dijak ya. Oga. Aku tak melu berjuang, Pak, orang ngono. Mesti dijak. Nah. Dijak. Nah, terus iku ana sinau minggune Degun. Minggune Degun arti. Degun arti. Nah, iku sing ngajari pisanan nembang ya Degun arti iku. Lan sing nyinauni anake terus bisa maca nulis sithik-sithik ya Degun arti. Jadi disinauni Degun sithik-sithik ya nembang. Ya ngerteni maca nulis. Terus tembang, terus Jawa digedrek no, aku digunati. Terus dijak, kayak ki dijak dolan yang sumber, saya lihat. Dijak dolan yang sumber, melaku, cah cilik-cilik sama itu. Rasane seneng. Nah, awal mula-mulanya kenal karo alam ki iku. Kerasan. Asin dadekno pas ana kegiatan terus dijak kumpulan yang makendeng. Terus dungok-dungokno. Oh, berarti bapakku ki merjono iki. Kanggo lingkungane Gunung Kendeng iki. Paham bukan ngono? Terus suwe-suwe ana pikiran yo sapa meneh nek ora anak-anake sing ngutukno. Dadi ya iku ibarate apa ya? Nek nandur rasa berjuang nek nandur ning anak-anake iku ki wis nemplek. Berarti ki wis tepat sasaran cara oh iya wong iki anakku ki soben ki ngene iki. Kudune son nutupno yo perjuanganku terus nutupno lakon sikep. Dadi sing diajarno wong tuane awake dhewe selalu koyo ngono iki.
Lan iku opo? Oga ana sithik rasa kapeksan nang awake dhewe iku tanggung lakon. Dadi nggone sawah kesel koyo apa tetep awake dhewe iki seneng. Mergo iku mah kanggo nutupno lakon iki. Kan ngono. Terus jamane kerep-kerepe demo. Kerep-kerepe demo itu jadi anak-anaknya tetep dungu nek wong tuaku iki ape demo rene. Dadi ngene Mas, sing cilik-cilik iki yo melu ndongakno. Wani prihatin. Prihatin. Sing iso melu yo melu. Ngono-ngono iku. Dadi apa ya? Kadang aku nek bayangno karo pandangane njogo kadang dianggap ah lapon di madimu. Lapo kok di madimu? Dadi ya kene tetep memahami, mungkin wong sing durung krungu penangkepe kaya ngono. Tapi bagi awake dhewe ya iki sesuatu sing kudu disik seimbangno ning lingkungan kabeh iki. Nah, dadi ngerti tenanan rasane dadi anak istri sikep sing apa ya ibaraté kecukupane iki mung tani berarti. Tapi iso menyuarakan nganti koyok ngene ngono lho. Dadi yo seneng kok gak ana rasa apa ya kuwi nek diomong wong trimo dimadi mutok. Direwangi ngono ngene-ngene. Ngono iki marjuangno apa? Dadi wis kandel carane. Diomongo kaya apa ya tetep awake dhewe iki. Ngono. Jaga ibu-ibu. Basane Mbak Ningrum. Jaga ibu-ibu. Yo nyambung sithik yo Mas Nebak sinau. Lewate maca patan niku jane ngono gak mau. Dulur sikep ta. Oh nggih. Yo nek aku dulur masuk sejarah saka mbah-mbah kubian. Ancen wakah. Yo luwih nembungno iki kanggo pagering diri. Pagering diri. Jadi nong jurune mau cepat atau tembang-tembang ini kan bisa diuncai. Yo ugon lambang no awak lagu ne Sri Nolambung ini. Lagi ne ogak mung jurune tetembangan. Sing diarani tetembangan ngono wae iki ana intine ngono tegese tembang tembung tembing tembang niku nggih sing ditembang nembang nggih tembung tembung niku tiang pondo nembir to nembir niku nembiri rasa. Dadi napa sing ditembangno utawa sing tekandakno niku nggih. Gak rasa utawa laku sing seringane ana lan becik. Kongi becik ngesti budi mangestiyo lahar jamin mana. Nyuduh wuwo kanep sune. Ngamalo kudu luhur dadi tondo wong olah ngelmu Pangeran Maha Kuwasa nyoto adilipun kanggo sedaya manungsa kudu gelem
mundur wong pakerti becik ngamal kudun kuwi liriknya tembang dandang kula. Jadi nek diwoncai kuwi yo gambarno lakune wong sing ala lan becike yo ketika diwoncai ngono mulo mau tak kandakno nek dari tembunge Mbak Bian iki bisa dadi pagering diri. Niku sajrone tembang itu nemu teges sing kanggo sangu srimane. Ya wis paham ku yo. Dan itu itu tadi itu diajar gini nggih, awet cilik. Nggih. Ini ku salah siji me. Mboten nek tembang kan yo wae ta. Nggih, wae. Panggor ganggu. Solas tembang. Solas ya. Nama cepat aja. Ya nek aku dulur sikep memang dulur sikep iki ije do ngono sing ije nguri-nguri bab budaya Jawa maksudnya lewate kayak gitu kecepatan gitu mungkin nek di sanjuk apa di luar dulur sikep mungkin wis arang arang maksudnya sing ngopeni bab tembang-tembang kuwi nek ora bener-bener seko kesadaran nguri kepengin nguri-nguri budaya Jawa. Ya itu rata kok gamelan ini kan ya itu ya nek apa nenek moyang dewi saat dulunya Eropa apa kan weh maju ikin loh mas mengolah logam loh jadi suara dan deknya ini jangan lagi senar loh enggak loh bahasanya gak kan nek awak dewi ya nanti ya ini kerap tembang-tembang kayak berarti kayak tidak mesti terus ana kasinaon minggu itu sendiri terus kasinaon nanda itu saya tambah ngerti nih. Eling pisanan di dulu tembangnya apa? Di kan ini. Apa ya? Tidur rotan. Ah iya. Tidur rotan. Eling. Cong tutu watu tutu kuno. Sangkane sabdan ngon ingone satu pati yen lumampah si pucung lambean krono kan tak ada nama bedea di opo. Awas kenapa? Bapak pucung kuwi dudu watu dudu. Sangkane mungkin sabrang. Ngon ingone sang bupati. Yen lumampah lambian gron. Sing iso lambian gron ya apa? Sing iso lambian gron kuwi yo mung siji. Ra liya yo mung ganjar. Gron kuwi yo. Kira-kira liyane gajah ana sing lambian. Mente si temunggul paten ojo di ndak kualat mergo wong nom kok mateni wong tuwa kuwi ndak kualat dadi kudu patuh karo perintah wong tuwa senajan wong tuwa kuwi tumindake ora bener durung mesti nek sing diperintahno sing nom kuwi melu ora bener dadi sing nom kudu iso nyari nek nampak narto satu kan tembangnya kan ini ono dongeng ente-ente si temunggul paten nono temunggul opo dong sane angung kuli ing
sasama ojo di ndak kuala wah iyo bener andamu wali sumber hati wasan ini gak sih teko tembangan kok Pak Narto Sabdo. Jadi iku tegese ya aja mbantah karo parentahe sing tuwa. Mergo wong tuwa kuwi malah luwih ngarepno wong tuwa aku mbiyen kan. Di aja di ndak melati. Sedulure dasar lima kantungku jumlah koni kuduran rei panas dan dahan kan keno kemarin ke apa coba koni bedok calon bermakna kan gini kula ya konco-konco iso tekan kono itu ya bolak-balik teko jalarane awake dhewe iku merjuangno lingkungan jadi ana cerita sing ning kono iku oh iya wiji kendeng iku peka terhadap lingkungan sing dadekno ya pandangane wong iku kepengin dingerteni kaya Mas Yogo, Mas Wisnu iki. Neng apa jenenge? Ya ancen. Jane nek diarani berjuang iku kan ya. Ya iki ki wis saben dinane. Saben dinane iku ya. Wong nek doyan mangan kudune ya gelem nandur. Ya awet cilik panci anak-anak biji gendeng turunnya sedulur sikap iku orang sekolah yang sekolahan formal sekolahnya juga diulang bapak ibu lan sabun dinane ya ngiwang-ngiwangi wong tua nah, pas orang yang sawah ya ya mbok nyapu isa-isa ngono-ngono iku nek waya anjen uyang aneh sawah ya ya angel urunane ning sawah terus. Oh nggih. Goleane ning sawah. Nek goleane ning sawah ketemu. Sawah ndi yo. Ngono. Dadi anjan apa jeneng? Rasa kepengin ngawiji karo apa? Bertani utawa alam iku. Ya wis, apa ya jeneng? Piye meneh wong dedekane iki ancen kaya ngono. Oh nggih. Dadi jane eman karo karo situasi sing saiki. Sing canom-nom iku apa ana lulusan apa jenenge? Kepengin apa duwe ijazah ya. Nggih. Kepengen besok aku jadi petani. Jadi iku wis jarang, jarang ditemoni. Nah, lan kanca-kanca kabeh iki duweni iku. Jadi apa?
ya iki carane nutupno lakone wong tuwa. Wong tuane ya kanca-kanca. Lakon sikep iki. Carane kaya ngono. Sing diajarna ya ngene iki kan. Teko wong tuane iki. Ngono sih. Penting menyebut keadilan itu kan sesuatu sing ora enteng sebenarnya. Jadi bawaan jemput keadilan itu ya wis kudu optimis, yakin dan menang gitu. Yeah. Dan proses sidang 27 kali di saat awal-awal mungkin tak cerita no NGO KB di orang Guga. Aku gawe materi gugatan wis dadi luru pengacara yo angel. Ana pengacara loro ya enal karo Mohnor, ya enal itu lagi jadi genaunan jadi pengacara yang Mohnor itu wali pusat gelem jadi pengacaraku tapi orang untuk rekomendasi wali Jawa Tengah jadi ketulis tok melu sidang itu satu kali di saat 26 kali jadi sesok kan meh putusan bayangkan aku pamit dulur-dulur, aku tak melaku dulur-dulur, kayak putusannya dina Selasa ya. Dina Selasa. Dulur-dulur mangkat Selasa esok, aku tak mangkat dina Minggu. Melaku sak keluarga aku, jadi nek sak keluarga aku ki utuh Mbak Tati, anak-anak, melu kabeh. Nah tapi wong-wong kan dora, orang nega, no aku melaku sak keluarga, kira dikancani. Sing ngancani nganti wong 200 bandar mlaku. Nah, ngono ya ana pressure teko Mabes Polri. Ya ngono-ngono kuwi. Enak roh. Sing ngono-ngono kuwi kan ora ketok ning media iki. Iya. Kekhawatiran mereka bahwa dengan banyaknya pengikut masa iki kan metu pantura kan penggal macet dan lain-lain. Aku jawab aksi itu ya aksi prihatin, aksi laku. Keberhasilan laku dan prihatin itu adalah salah satunya itu ojo ganggu kepentingane liya. Jadi tekadku ojo meneh kok ganggu kepentingan apa pikirane wong liya, rasane wong liya ojo nganti keganggu. Jadi aku siap ngalah. Dan aku menjamin orang mas yang bakal keganggu pikir dan rasa orang lain. Nah, maka aku tidak pikir. Jadi lakuku itu meliwati punden-punden. Jadi sekalian biara. Tapi prihatin lorom laku rombina rombina dekaku. Nah, tapi saat itu was-was antara sesuk menang atau kalah itu kan membayangkan sing ora enteng.